Sik iki lek ning kene iki posisine iki aku ora penak mergo komunikasine angel. Lah nggih. Mas Pritik mang milih ndi? Mriki napa mriku bebas. Kula milih wingking mawon langsung wangsul. Pah wis lunas terus ngono kuwi ora. Nggih alhamdulillah. Derek mriki mawon mboten napa-napa. Nun sewu nggih, Bapak-bapak mboten napa-napa nggih. Nggih, mriki men saya ketok nggih. Lah mriku kula mengo kakean lek mengo. Napa wonten mrika? Bisa. Ngono iki kamerane digeser diundurke. Anu pun digeser didol langsung mawon. Aja lah sing mirsani kok streaming piye didol. Nggih, pangapunten. Nggih, wonten mriki nggih langkung prayogi mboten menapa-napa, Gus. Mboten napa-napa. Nggih, nyuwun pangapunten nggih. Mboten napa-napa, monggo. Sok kala kladuk napa nyingkur sinden. Nyingkur sinden menika sok kala lak kladuk. Mboten napa-napa. Nanging mawi sampun wonten Purbawasesa saking palilah panjenengan. Nggih. Berarti menika lak sampun hak ngoten lho. Oh nggih, mboten batil hak. Nggih, sembah nuwun pangapunten. Niki lak nuwun sewu. Nggih. Tegesipun lak niate kula panjenengan dipun dawuhi kali Pak Sungkono supaya nglipur penggalih para warga masyarakat. Lan jenengan teng inggil lak langkung sekeca le mirsani. Nggih ta, Pak? Nggih. Ah, ngoten niku. Iki nek kirang marem benceng ben nanggap dhewe-dhewe mawon. Wah iya. Nggih. Sembah nuwun Mas Cahya. Nggih. Salam hormat taklim sungkem bekti kunjuk dumateng Bapak Lurah, Bapak Sungkono ing samangke sampun nyambung pasederekan wondene kecipratan barokahipun Pyayi Karas Bothok, Mas. Nggih. Wondene nderekke panjenengan dipun kempalaken panggih wonten mriki bombong ing manah kula Mas Cahya. Bombong pripun? Lah pripun kula niki mubeng pundi-pundi niki sing iso diarani penonton sing kondusif tertib nggih kados dalu niki. Ngoten nggih. Nggih, sebab menapa duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, membawa harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk penonton malam hari ini. Luar biasa. Niki mergo niku saka gandrunge kalih kabudayan. Lah estu, Mas. Tresnane kalih panjenengan nganti sementen kathah. Mboten kok kula nanging kula nu nderek panjenengan kok iso. Niki kula ngibarati masakan tanpa bumbu kaya panjenengan nggih kirang marep. Ha ning cara kula ki bumbu kok ora enek pelengkape panjenengan duda nggih mboten asik. Nggih enek dudu lek enek segane ya mboten wareg. Enten segane yen mboten enten piringe ngeten iki napa nggih apik. Nggih. Dadi ya piring bar kuwi terus kewareken lek ora enek teleke ya ora apik. Kok ya pas teleke ngriku to panjenengan iki kok iso. Mula penonton dalu niki wah jan ikhlas saestu Mas. Ikhlas nggih nyengkuyung paring donga pangestu Bapak Lurah Sungkono. Nggih, ikhlas anggenipun mirsani tontonan dalu menika. Panjenengan nate pirsa mboten? Penonton kok nggawa terpal dhewe nggo lungguh napa enten? Nek mboten Pyayi Karas mboten ngeten iki, Mas. Mula para-para punggawa agung saking jajaran kapranatan Desa Karas Bothok
menika nggih sami lenggah sedaya. Ha niki ndudohke yen Karas Bathok niki ora ninggalke budaya, negara lan agama. Leres. Nek perlu kula luruske. Nggih. Mriki niku desane Bathok, Kecamatan Karas. Mula pas Pak Sungkono ndhawuhke Kang Putra nglenggahaken wonten ing damparing keprabon. Mbak Nita pinanggih Mas Muhammad menika pas Mas Cahyo. Pase pripun? Mbak Nita saking Bathok, Mas Muhammad saking Mataram Lombok. Betul. Bathok isone jangkep lan sedep yen ora ana Lombok. Iki lho. Mula pas nggih. Mula dalu niki kok ya jodoh ngoten lho. Nggih. Ha niki mula alhamdulillah kula niku ngepas otak-otak gathuk kok ya pas. Nggih. Bathok. Pancen jenengan niki cerdas Mas Klitik. Lah diaturi kok. Mila nggih dipun tresnani Pak Sungkono ngersakake nimbali panjenengan merga suatu saat kecerdasan cemerlange berpikir panjenengan ngoten niku sing dianti-anti kalih para warga masyarakat. Yen kepengin pinter srawunga karo wong sing ahli dengan ilmu. Yen kepengin iso ngaji ya srawunga karo Rama Yai. Yen kepengin pakar dengan undang-undang atau hukum itu tentang pasal yo kumpul karo wong sing paham pakar dengan undang-undang. Niki lho Mas. Mula ya anu niki ben ngomong sithik Mas. Lah kula omong terus. Lah apa iso omong? Klambine padha, jarike padha, blakone padha kon meneng tok genep. Sing nata kostume sinten nih? Kula. Nun sewu. Lah jenengan lak putih. Nggih. Mas Kluthuk ireng. Lha tak sawang gambar ngangge kuning rumah saya kaya madu mangsa. Panjenengan niki ala-ala nggih Mas kula lho, Pak. Niki nggih tesik sederek kula lho. Pernahe ming kacek setahun. Panjenengan ngelokke niki padha ngelokke kula. Lah napa? Wong niki kula eman-eman kula dama-dama. Duwe kula gaman nggih mik niki. Kula niki ajeng nyambut gawe kalih sinten melih yen mboten kalih Mas kula dhewe. Leres. Lho nggih to? Nggih. Kula iso sugih nu gara-gara niki. Lah apa kuwi pesugihanmu? Lah rencana niki ajeng kula lebokke pesugihan rae. Anu omong Mas. Paring dawuh Mas Kluthuk. Sepuh sampeyan, tuwa sampeyan. Gak wis kowe ngomong sing akeh, aku meneng panggah bayaran kok. Bukan karena kok meneng bayaran gitu Mas Cahyo. Uang kepengin munggah derajat, kepengin munggah pangkat, kuwi tetep gawe skill kemampuan. Dadi lurah yen ora duwe skill dan kemampuan, apa ya arepe lenggah ngastana ning kepala desa? Tidak mungkin. Dadi dalang yen ora duwe kepinteran bak-bakan lakon budaya, apa ya arep lenggah dadi dalang? Nggih. Mula dadi dagelan yen iso ngungkuli lurah ya yen iso ngungkuli dalang. Ngono lho. Kecerdasanmu apa terus omonganmu kepiye, tekamu nggawa apa, mulihmu sangune apa. Iki lho. Rene iki golek sangu kok nyangoni. Lho. Ora kok perkara kuwi, kan ngerti to bengi iki enek apa, ngoten lho kita. Ya bengi iki ya jelas to, wong jelas nek kuade iki berarti kan ya dedaupan utawa mantenan. Lho, lah iya sing dimantenke sinten? Ya temanten kakung pikantuk temanten putri. Asmane sapa? Lah jenengan pirsa napa mboten dadi dalang ditimbali ket sore wae mosok dereng pirsa asmane. Lah aku mau wis matur aku gen ditakon karo sampean. Lah nggih lha pun pirsa nyapa tekok kula. Angel tenan iki. Orang itu bertanya itu kalau tidak tahu, kalau sudah tahu ndak usah bertanya. Kira-kira dongamu ning temanten kekalih pripun ngoten? Dongane piye wong keluargaku dhewe murat marit tok dongane manten. Ya salah Mas, terkecuali kalau keluarga kula menika ayem, kula iso ndongakne. Lain keluarga kula murat marit iso ndongakne. Engko sok kala niku kula nuturi tingkah laku kula niku tidak sesuai dengan apa yang saya aturkan. Sok kula delokne wong liya, Pak. Kita mboten. Sampeyan ki rene dijak Mas Cahyo kok ora malah iso nggeret Mas Cahyo piye to? Loh, kok digeret piye iso teko dhewe kok digeret. Maksudnya ki digeret asmane, digeret panggunge ben supaya wis to ya. Loh, saya itu berbicara realita loh Pak. Ngene lho Mas Kluthuk nun sewu. Sampeyan niku lak sing ngejak kula lancarane to saking Pak Sungkono ndhawuhi kula sepatu ngejak jenengan. Gandeng kita adalah mitra kerja. Piye carane sampeyan njunjung derajat kula ngoten lho. Loh. Lah apa ya kuat wong gedhi jenengan kok. Maksudnya ki sampean ki iso mangku. Dipangku apa purel piye kok dipangku. Dah bleset. Wong bojoku ora tau tak pangku kok mangku Mas Cahyo. Ora kok tegese mangku ki ora. Mas Cahyo ki ngasta dalang, njur sampean ki dagelan antarane kernet karo kondektur kuwi kudu iso nyawiji. Kernet karo kondektur nyawiji lek rane bise priye bosok. Aduh. Lah bise ki ya minangka pirantine wayang. Lah iya, ngono lho.
Wis tak sakmono. Lah kepiye sampean ki iso ngrasake setitik keringetmu iso dirasake Mas Cahyo. Lha kuwi lho. Bro kecut. Keringet tak dirasane ben dilati. Anu panjenengan mawon. Ngene lho maksude jenengan iki lak dagelan to, nggih to. Dagelan diundang karo Pak Sungkono. Mesti kersane Pak Sungkono sampeyan supaya nyenengne para penonton kabeh. Ngono lho. Keluargaku dhewe susah lho, Mas. Kok terus nyenengne wong. Gawe ngene lho Mas. Bah, duh susah. Ngeten lho, mau ruang ngono kon meneng wae malah bingung ke pikiran. Lah awakmu sing ngusulke kon ngomong kok. Sampeyan kuwi duwe mripat go nyawang. Irung go napas, lambe nggih ngomong, kuping nggih ngrungokke, ati nggo ngrasake, tangan nggo nyekel, sikil nggo mlaku. Kurang siji. Apa? Lah iki nggo apa? Lah. Lah, kemarin malah cilik ngono. Gorene tak geceke. Ngeten iki mbok ya pekewo karo Bapak Lurah, Bapak sedaya para punggawa to. Nggih, Jer Basuki mawa biya. Iya, Pak. Niku lho, gandeng Pak Sungkono wis mengeluarkan biaya kagem panjenengan. Kira-kira sampean arep ngijoli apa karo Pak Sungkono? Ngono lho. Nah, kuwi lho, maksudnya yang penuh dengan barokah, penuh dengan syukur, penuh dengan nikmat, gitu Mas. Pencerahan. Kepiye wong iso seneng? Kepiye wong iso guyu? Iya, ya ngene. Wong seneng kuwi mesti berarti iso guyu. Wong sing iso guyu berarti iso bersyukur. Wong sing bersyukur uripe mesti teratur, bakale makmur, slamet besok ana ing alam kubur. Jenenge Pak Sugiono kuwi ngetokke pro. Aduh. Lah ya. Rene tak paku lambemu. Sik to, sampeyan ki aja salah tampa. Kowe kulino delokmu kakek Sugiono. Pak Sungkono, Pak Sugiono. Lah iya, Pak Sungkono. Ini sudah terlihat kowe iki asline ganteng pekok kowe iki. Maksudnya Pak Sungkono, Pak Sugiono. Maksudnya Pak Sungkono ki sugih, ngono lho. Walah. Pinter, dagelan iki lho, sok belek mati sing bosok sik cangkeme. Pak Sungkono kuwi sugih tur ya ana. Karep kuwi muni ngono lho. Lah mula jenenge Pak Sungkono. Bajing. Oh, dulur kok malah orang. Ngene lek kene kleru aja diguyu. Sampeyan nutupi piye carane malah guyu. Lah kudune sing pinter ak kono. Sing kleru kudune lak aku. Lek sing kleru kono sing nutupi piye? Kanek ngiler. Pangapunten Pak Sungkono nggih. Nah, ngono Pak sapa? Pak Sungkono. Pak Sugiono. Loh, donga ki lak apik to, Mas. Ora donga, kadang-kadang apa yang kita ucapkan itu tingkah laku yang tetap kita lakukan setiap hari. Apa yang kita pikirkan setiap hari. Sing mbok pikirne mesti kakek Sugiono. Lambe mata kuwi sok kala iso klilipen. Bener. Lambe sok iso ya iso kleru nggon pangucap. Mangan Sikil mangkah kuwi ya iso kesandung. Alibi iku biasa. Ora kok ngalibi, saranduning badan ingkang sampun ginaris peparingipun Gusti lak benten-benten to, Mas. Mula Bapak Sungkono. Tak alon-alon bleset niki bahaya iki. Iya. Bapak Sungkono ki nyenengke para warga. Nggih to, Mas? Leres. Nimbali para tangga. Lho, sing gelar budaya, sing ngasta Mas Cahyo, iki ngentekke prabeya, panggung amba disewa, son diunekno, daharan ditokno. Terus iki bengi ngene iki kurang apa? Lho kowe iki karek ndagel iki sing mbok pikir apa? Sing tak pikir iki engko bayaran piro. Lah wong wis jelas tur nyata kok nggih to, Mas. Ya nyata, tapi wis sing mbok pikir iki mung kakek Sugiono. Sing wis enek bengi iki syukurana. Sing ora enek entenono. Sing wis lunga lilakno. Sing wis rondo-rondo openono. Ora sata openi mergo wis diopeni kami tuwa. Ngono lho, iki dijak omong angel rame, Gus kok iso. Ayo kono ngarep. Nah ngomong sing apik. Wis lho manten lho. Malam hari ini lak bersyukur. Iki lali Acarane iki apa aku ora mudeng. Mantenan. Nah, mantenan. Lah iki to. Oh iya iki nek. Menika wonten sedaya piranti wonten ing pernikahan dalu menika to, Mas. Nggih, teng Kuwadi. Kuwadine gedene kula niku kadang kula iri, Pak. Lah ngapa? Mbah Lurah niku gadah damel mantu ya kuwadine gedhe kula mbiyen. Kula mbiyen rabi karo bojo kula niku pos kampling mbiyen, Pak.
Lho kok dilenggahke ning pos kampling iki? Tapi lek tamune, kalih tamu kula mbiyen rabi kula, niku sing kathah tamu kula. Mungkin dari penonton yang hadir pada malam hari ini hanya 1/4 saking tamu kula mbiyen. Loh, nun sewu, tamune Pak Lurah wiwit wingi ndlidir ra ono mandeke. Pon to, lek kula delok niki nun sewu lho, kalih tamu kula mbiyen niku kalah. Tamu kula mbiyen 2 desa, Pak. Lho, 2 desa kabeh mlumpuk dadi siji. Enom lanang, tuwek, wedok, cilik, gedhe. keluarga besar to. Loh, digrebek aku mbiyen kok rabiku. Layakno anak-anak kaya kentongan. Iya. Wong kok bleset lehmu ngomong kok iso. Dalu menika Bapak Sungkono. Iya ta. Kudu alon-alon. Sungkono nika saking teges. Sum nika supel. Kom nika nggih. Pak Sungkono. Lah nggih. Sung Nika Pak Sung. Sung nika sungkan. Nah. Sapa wae sing mirsani mesti sungkan. Loh, besane namane Pak Suparno ngono lho. Sungno sungkan. Noto wargane dimen maju desa. Sungko. Lah nggih jenengan kurang cepet tok. Kula sing kene kula singkat. Sung. Kene-kene. Kok to tak jelaske kok iso. Sungi sungkan. Sapa wae sing mirsani beliaunya mesti sungkan. Ora kok pangkate, ora kok jabatane, ning karena kawibawane beliaunya, ngono lho. Pak Ko. Kok ki tegese komitmen. Iya. Apa sing dadi paugerane dan prinsipnya itu selalu komitmen. No ki nata ati. Uripe saka Bapak Sungkono kuwi saka akhlakul karimah. Mutiarane akhlak gumantung saka tutuk. Mutiarane tutuk gumantung saka kolbiyah. Mula beliau nyaki yen iya ya iya yen ora ya ora. Bawa laksana. Iki lho. Mula asmane Bapak Sungkono. Iki garwane Bu Siti Aminah. Nah, iya. Iki lho. Bagaimana untuk menerapkan dengan kata-kata Bu Siti Aminah. Ini lho. Bu Siti menika garwane Pak Sungkono. Lah iki. Dari perbendaraan bahasa Jawa, artikulasi dari Siti menika lemah. Gitu Pak? Nggih. Lemah. Insya Allah Bu Siti menika besok bakal duwe lemah sing ombo sing diwarisne marang anak lan putune. Apik ya kuwi lho. Si menika sikap yang baik terhadap wong lanang jejere wong wedok iki tetep lembah manah. Mergo Bu Siti insya Allah ora bakal nglamak karo piyantun kakung tapi menghormati dan menyegani terhadap suaminya. Selalu berkomunikasi. Iki apik-apik iki. Dadi wong iki kudu komunikasi ya. Iki tindak tanduke besok bakal dicontoh karo anake. Lah, ngoten lho Pak. apik cerdas iki. Mergo temanten kakung lan temanten putri menika nun sewu Pak. Niki saniki mlebu ing dalam topik temanten. Lah, nenek kanggeku Mas, nun sewu Mas saya. Mbak Nita kalian Mas Muhammad niku pindha wonten ing pewayangan. Nggih. Pindhanipun Kumajaya kalian Kumaratih. Sarimbit sayek saeka kapti manunggaling rasa manunggaling diri nandul tresna kang sejati. Betul. Niki mula nggon wayangna ingkang dados paugeranipun Mbak Nita alias Mas Muhammad nika Kumajaya kalian Kumaratih. Kuwi mau mbok jukuk saka nggon wayang. Karena berangkat saya dari ketoprak, niki kula menggambarkan temanten berdua menika kaya lelakuning ketoprak. Loh, apa kuwi? Temanten kakung menika paribasane kaya Panji Asmara Bangun. Mas Muhammad. Mas Muhammad. Sing putri menika kados Dewi Sekartaji. Oh iya. Panji Asmara Bangun menika wonten werdine Panji menika pusaka, Asmara menika seneng, Bangun menika tangi. Dadi temanten kakung menika duwe pusaka sing seneng tangi. Mau apik teko kene kok bleset. Terus no mboten. Iya bener. Kuwi iso diarani Panji Asmara Bangun. Panji kuwi pusaka, Asmara kuwi seneng, Bangun kuwi tangi. Dadi Mas Muhammad kuwi paribasane duwe pusaka sing seneng tangi. Kuwi yen Mas Muhammad. Mas Muhammad. Garwane Kang Mengku panjenenganipun Mbak Nita. Mbak Nita menika paribasan kados Dewi Sekartaji. Dewi menika wong wedok, Sekar menika kembang, Taji menika entup. Dadi paribasane Dewi Sekartaji Mbak Nita menika ibarat wong wedok sing seneng dientup. Lah sing entup sapa? Panji Asmara Bangun. Kowe iki mek golek-golek ukara. Tegese ngentup rasa, ngentup ati. Muga-muga dientup tresnane didhuwurke, tresnane digedhekne aja sampe tresna karo wong lanang liyane, ora ana sing ditresnani kejaba mung bojone dhewe. Lah kamangka jengkaripun temanten kala wau kadherekaken para nayaka ning praja. Nggih.
diapit para Manggala lan Domas sayek anggenipun jengkar ngapit ngasta menika kembar mayang. Kembar mayang menika ngelingke temanten kekarone paribasane dina iki suka-suka. Kembar mayang ki yen seneng-seneng aja lali mayang ki madhep mantep manembah mring pangeran nindakake sembahyang. Kae kok mesti dipasang ana kaya apa gedang sakembaran. Gedange raja. Gedang raja menika nduduhke temanten kekarone dadi raja sedina ratu sewengi. Loh, dipelengkungi ana janur. Janur menika Anur menika cahya dadi temanten kekarone insyaallah bakal oleh pepadangi jagat, oleh pepadangi saka Gusti Kamurbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah, bocah iso ilmu tuwek lho, Pak. Kembar mayang ngapa bentuke digawe blenduk-blenduk ngapa? Blenduk menika paribasane kaya kupat. Enten kaya kupat menika tegese ngaku lepat. Tutuplah lembaran yang lama, bukalah lembaran yang baru, ngaku lepat marang samu barang sing biyen mbok lakokne, saiki awakmu nglakoni jejodohan manembah marang Gusti, manembah marang wong tua, kudu melakukan kehidupan yang baru, kudu nglakoni sing becik. Loh, ana ning kupat biasane lak januripun kembar mayang wonten kerisipun. Keris ki paribasane menggak-menggok ki paribasane teman kekarone aja sampai duwe rasa wedi karena menghadapi lika-liku kehidupan dalam rumah tangga. Loh, Apik. anane kembar mayang janur bentuk keris lan kupat sik sitok dibentuk kaya manuk. Kuwi nduduhne yen temanten lanang duwe manuk. Manuke sapa? Manuke Panji Asmara Bangun. Tegese manuk menika filosofi. Manuk menika miber sak nggon-nggon tetep mulih ning susuwe. Insyaallah Mas Muhammad nyambut gawe ning kono ning kene tetep mulih tinggo nyukupi keluarga. Luar biasa tepuk tangan Mas Gluduk. Elok. Niki Cerdas jenengan elok. Janur menika dipun bentuk keris kupat lan manuk dipun cepaken wonten sajroning debok. Debok kuwi lek temanten wedok wis dep sing lanang ndang bok. Apa kuwi? Tegese bok menika nuwun sewu. Tegese bok dalam bahasa Inggris itu book. Book menika buku harus mempunyai history. Aja guyu ngenyek apa? Sampeyan ngenyek. Cerdas lho Mas iki. Ora ngenyek, mu sampean lucu tenan kok ngenyek piye to? Kok mesti ngenyek lho jenengan. Ora ngenyek, ora. Bok piye? Bok itu dalam bahasa Inggris book. Kalau O-nya 2, berarti insya Allah histori yang lalu harus ditulis. Insya Allah pengalaman yang buruk aja sampai dilakoni karena sudah membina rumah tangga yang baru. Kemarin adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Lah iki. Aku takon tenan oleh ora? Loh, lek teko sing angel pisan iman utek lek mikir. Ya. Mbok ora kemaki to. Wong pinter ki sok andapason dingklu ora ndangak ngono kuwi. Sik, kae wong upacara temu kae mesti ana upacara mijiki. Tegese manten wedok ngresiki mijiki sukune manten lanang. Apa maknane? Mijiki. Loh, iya to. Katindak lho nggih to Mas? Nggih. Katindakaken wonten ing adicara pinanganten panggih lak mesti sok kala kepanggih manten dipun gegemi to. Nggih. Sadurunge diwiji lak digegemi sik. Diparingi gantalan suruh. Ayo ki. Sebab apa kok digegemi suruh? Kok balang-balangan suruh? Balang-balangan suruh. Mergo lek balang-balangan batako merempul ndase. Lho. Kaya mau mbok artekke Mas Cahyo ki ora etotok lho. Suruh menika suruh menika kesusu selak kepengin weruh. Terus apa? Temanten lanang kesusu selak keperuh temanten kakung. Alah kakung. Temanten lanang kesusu weruh temanten putri, semono uga temanten putri kesusu weruh temanten kakung. Lho, Pak. Lah kuwi temanten lanang lan kakung kuwi anake Pak Sugiono. Iki kecekel iki. Niki mesti pengaruhe nuwun sewu son njaba nika. Nika delay, Pak. Dadi suarane keng mriku niku dobel-dobel. Lah niku cobi dipun atasi. Niku nggih omong pancen angel niku. Lho, Pak. Asli to? Mboten asli. Sing rusak duduk salone cakemku. Niki suruh Mas. Kesusu selak kepengin weruh. Lho. Adicaraning pinanganten kekalih sak sampunipun panggih sawat-sawatan gantalan suruh lajeng dipun ngawontenaken adicara pidaan ndok. Nah, sebab apa kok mideng ndok? Sebabipun Mergo lek mideng telek mambu. Midang Ndok ki mecahke pikir. Insyaallah teman-teman kekarone kudu bisa mecahke pikir. Masalah apapun harus diselesaikan. Perkara gede ayo dicilikke, perkara cilik ayo diilangi karena tidak akan mungkin ada permasalahan tidak ada solusinya. Loh. Oh iya. Lajeng dipun wijiki ngagem tirta wening. Mergo lek disui banyu aki nglodoki sikile.
Tirta wening. Tegese ngresiki sesuker sing kalaning praja. Muga-muga bisa manembah nyawiji dadi siji dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah. Kaapit Kanjeng Rama lan Ibu lajeng dipun lenggahaken wonten ing Kuwadi. Kuwadi iki kuwato nyangga barang sing gedhe. Tegese Godho, Pak. Wong lek wis dadi bojo iki godhone sakala gedhe. Insyaallah Mas Muhammad kalih Mbak Nita itu akan mengatasi cobaan-cobaan yang besar. Temanten kakung kang saged dipun wastani temanten lanang. Lanang ki lanang. Lanang lan ki lancip nang ki menang. Wong ki kudu lancip pikirane kudu menang dalam mengatur rumah tangga karena wong lanang dadi presiden rumah tangga. Temanten putri kang saged dipun wastani temanten wedok. Wedok ki yen diawe ndang dodok. lho. Tegese wong wedok kudu manembah bekti karo wong lanang. Niki nun sewu. Ini saya wis kadung kepinteran ngene iki tak dudoni kepinteranku. Iya. Aja mleset lho. Kak, niki kula menuhi pitutur kalih keluarga besar Mbak sing Nita? dadi Mbak Nita kalih Mas Muhammad. Hmm. Sebetulnya dalam rumah tangga itu yang membuat masalah itu adalah komunikasi. Terus Kadang-kadang miskomunikasi itu yang bisa menjadi konflik untuk dalam skup rumah tangga. Iki keluargaku lho. Nggih. Miskomunikasi berarti karena komunikasi. Dan omongane sok kekerepen iku sakala itu yang menyebabkan derdah antara ciciran liyane. Kesalahpahaman antara satu dengan yang lainnya. Kula niku berjalan rumah tangga selama 13 tahun. 2 tahun itu adalah training dalam rumah tangga. Geger terus, Mas. Mergo kerep omong-omongan. Saiki ra tau geger. Ternyata penyebabnya kakean omong karo bojo iku penyebab geger. Wis niki jangan titeni. Lah terus nek apa ora omongan Sak niki kula ora omongan kali bojo kula. Blas. Gak jagongan. Tapi apapun permintaan saya, apapun keinginan bojo kula itu memakai bahasa isyarat. Loh. Wah, lah angel no kuwi. Loh angel, tapi harus diterapne iki. Lah ki contone nek apa gak kakean omongan lho sewu nggih Mas nggih. Kakean omongan. Nggih. Nduk, aku jane kangen karo sampean lho, Nduk. Ngene iki mbok gekno kopi. Ngono sok wong wedok ya nyauri, aku yo kangen karo sampean tak gekne kopi to, Mas. Ngene iki aku kelingan biyen nek ade rabi, pacaran ade ra duwe komitmen, nek ade sampe nek duwe, sampean seneng bareng terus akhirnya ngundat-ngundat. Oh, saiki bareng duwe wis lali karo aku. Seneng mbok tukokne, mbok tuku aku seneng kurang mbok tuku. Akhir geger, Pak. Oh iya. Ngene mboten. Mergo omongan kuwi. Omongan iku wae. Iya. Saiki gak omong-omongan. Gak omongan. Lah terus nek pengen piye kuwi? Bahasa isyarat. Lah nek sampean mulih tanggapan kon gak kopi, aku langsung wah, ngono tok ae. Bojomu mbok ngono kuwi tak sut ngono wis ngono le. Ya krungu. Apa wis di kuping? Wis tukul nang kene karo nang kene. Ngene iya. Terus bojomu piye, Mas? Bojoku langsung ngene to, langsung ngene. Ya dicepake. Cepake langsung bojoku mantuk langsung ning pawon godhog banyu langsung gekne kopi. Loh. Dengan bahasa isyarat ning bahasa iso. Betul. Apik kuwi. Gak kakean bahasa. Betul. Lah nek pengen dahar, Langsung aku ngomong. Loh. Mudeng ya an. Bojoku langsung ngintik mantuk, ngintik ning pawon njukuk piring sego sak jangan sak lawe langsung didep ning meja. Dicawiske. Cawis nih. Masyaallah. Lah nek kepengin mandi siram. Wis langsung lho. Loh. Ya mudeng ya. Bojoku langsung nyepakne anduk, katok sak barang. Masalah ki lho Mas. 13 tahun iso memahami ngono ki angel. Akhire rukun awet kula. Nganti seprene iki. Mangan diladeni, ngombe ladeni adus sepake. Dengan bahasa isyarat. Lah nek pas pengen kumpul ngono kae malam Jumat ngono kae. Ya langsung lho. Bahasa isyarat. Ya isyarat. Iso. Lho kepiye kuwi? Lho. Bojoku langsung. Ini tau? Langsung ngiceng-ngiceng ini. Iya. Aku langsung nggih bahasa. Lha piye Mas? Saiki gak penak iki. Ora penak lagi. Sing kari iki gak penak iki. Kuwi maknane iso akeh lho ngono. Lah iya. Wong arep adus isaratnya ngono ya iso. Lah iso. Arep adus lah cepet rambi. Niki adus wae niki. Pas malam Jumat ngono. Iya. Oh dadi engko Mbak Nita karo Mas Muhammad sandi wae. Sandi langsung. Ngono. Pamane ngono. Terus aku Mbak Nita. Oh, nyepake dahar. Iya. Apa kuwi? Obat. Pil kuat. Iya. Oh, dadi ngerti ya Sandi. Iya. Aja ditiru. Kowe iki yo mbleset kok. Mula saestu Mas. Mugi-mugi sedaya ingkang lenggah cinatet dening Gusti Ingkang Maha Agung, sineksenan bahwa malam hari ini penonton yang ikhlas untuk memberikan doa restu kepada keluarga besar Bobo Sungkono. Amin. Selamat donya akhirate, selamat wonten ing benjang ila yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Tak golekne kanca Mas kritik. Sinten, Pak? Napa Mas? Niki
kula golekne kanca Mbak Winong Nawangsih nomor kalih saking mriki. Nah, men saya akrab karo Mas Kritik dadi pamane dikeki bahasa isyarat men ngerti. Nggih, aku gara-gara neng Madiun ndengi turu jaba lah aku. Lah opo? Nek turu jaba langsung. Nggih, sandi lho. Piye? Aku yo. Apa? Gatelen. Oh no. Wah iso. Tapi ngape setunggal Gus. Kete. Aduh dek aku sing luput aja pijar prangat-prangut wong ayu dadi semrawut ning kali gawa pancingan wong lali ora kelingan wong lali ora kelingan pun monggo purba wasisa kagem panjenengan Isyarat. Lah kok langsungan ngono piye? Ya mangan sik ngombe sik langsung. Maksudnya iki anake wayahe ganti pampers lho. Apik kuwi. Rada rono sampean. Rada rono jejer karo Mas Kluthuk lho. Nyaput jejer. Wis santai kono lho. Kowe iki rono tak delok kok kene iki lho. Aku iki pria yang karakterku jinak-jinak merpati. Wah, ayamu rupamu ya gemuk ngono kok iso. Jinak-jinak merpati. Cedeki ngadoh, engke nek peteng dekem lha aku. Sapa do wae, rada rono coba. Lho, nyapa to. Oh, karepe tiba ben mbok tulungi ngene lho. Sing lanang ra tanggap ngono model. Tanggap kok wong wedok Ini butuh tadi lu perhatian. midak ini lo rokok ini mau tak pidak. Aduh, bahasamu kok tadi midak ini. Ya, ini mau. Nah, tadi kan kamu belakang situ kan midak telek tadi. Ini nanti lah rokoknya tak pidak kamu rokoknya apa? Rada rono to. Kowe sing pucet ora awakmu malah sikilmu kok sing pucet. Rada rono. Wah, Anu. jengkaripun temanten kekalih saking Sasana Palenggahan. Manten kuwi, manten. Kacinandra saking ketebian kadherekaken ungelipun kodhok ngorek. Ya. Iki. Boy sapa boy? Golekne mboke. Nih, ngene nyale sini stop. Mbak Un. Terus Mas. Sampun kawis tinggal saking ketebian. Temanten putri kadherekaken sayaning para nayakaning praja tumuju wonten ing Pawian Agung. Gandengen to. Ngampil sekedap nih Mas, ngampil sekedap. Sekedap. Lenggo kono ora apa. Greget nih. Kadherekaken manggala dumas tumuju wonten ing sak handapipun Kanjeng Rama. MC-ne kok takeran. Takeran. Temanten putri kagandeng temanten kakos tumuju wonten ing Kakung. Sing bener niku temanten jumbleng. Temanten putri kagandeng Budene iki lemu buyok. temanten putri kagandeng kapit temanten kakuh tindak sak pecak jumangkaing suku anggetutaken kedeping netra tumuju wonten ing Sasana Pawian Agung saandhapipun Kanjeng Rama Kanthi Kamaspati. kalarapaken wonten ing sangajengipun Kanjeng Ibu nyuwun idi pangestu anggenipun tumuju wonten ing samudraning bebrayan. Oh, sungkeman iki, sungkeman. Sampun kalarapaken wonten saandhapipun Kanjeng Rama. Kedawan kanjenge kedawan. Kawiwitan temanten putri nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Rama. Rada maju rene, Nduk. Nah, bayo. Aja Pripun? ngono ae kok mbok cium lak gringgingen lak. Kula Ning kono ae. Kata-katane tak ajari kok kene. Nah, pripun, Pak? Nun sewu. Nyun sewu Kanjeng Rama. Ora ngono, nun sewu. Nyun sewu. Kanjeng. Kok malah digawe. Bekti kula katur Kanjeng Rama. Bekti kula katur Kanjeng Rama. Nyuwun donga pangestu Kanjeng Rama, mugi-mugi anggen kula bebrayan kalian Mas Jo Kluthuk menika
saged atut runtut, awet, ngantos kaki nini, awet anggone momong bebrayan, amin. Ya nduk ndak pangestoni anggonmu. Tumuju wonten ing dina kabagian ya nduk. Muga-muga dadi ya temanten nganti ing becuk pecating yuswa ya nduk. Nggih Rama, pangestunipun Rama. Ing samangke temanten putri sampun paripurna anggenipun nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Lukar gantos temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lho. Tak tuwapu iki ngene kok sok. Kuwi ibumu kuwi. Iki ibuke sok mbok sosrop iki sok. Lah karo ibuke dhewe. Iya ning kono ora pareng. Iki kagungane bapake. Pak Sugiono iki. Kakek. Sungkem mboke. Bu, Apa? nyun donga pangestu. Ya Bu. Piye? Oh, buke gualak. Muga-muga anggen kula bebrayan kalih Diajeng Winong awet ngantos. Sing jelas to, Diajeng iki Winong kae. Genduk Winong dados awet nggih, Mbok, Bu. Iya Le, tak dongakne. Muga-muga padhang dalanmu jembar kuburmu ya Le. Ora tak amini, Mbok. Kaya bongko ya. Sampun paripurna temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu lan tuwin Kanjeng Rama. Lukar gumantos. Kowe iki kene lho kok iso arepe kawiwitan temanten putri nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Bu, Apa nduk? kula nyuwun pangestunipun panjenengan. Iya. Kula minangka nggih kula minangka manten. Manggile kanca-kanca. Kula minangka putra panjenengan nyuwun pangestu Ibu. Ya tak pangestoni muga-muga ndang sadar ya nduk. Ing samangke titi wancinipun temanten kakung nyuwun pangestu Jenenge dumateng Kanjeng, aja iki. kalian Kang Rama. Ora ansah nangis. Iki nggon teka titi wanci respati manismu, nggon kabagianmu temu garwamu ya, Nger. Kowe sing mbok Ternyuh kuwi. Aja nangis, bocah kok nangis. Yen nganti kowe nangis pendo apa yen disawang para tamu, Alah, aja nangis. Ngono kok nangis ki ngopo to? Aja nangis barang iki nyapa. Malah mbok dilan ya. Bapak aja. Aduh. Cacat. Bapak ini kono ae kok malah mbok gigit. Kono ae kok iso. Donga pangestu mugi-mugi kula awet, Pak. Tak mangestoni ya, Le. Ibu lan Rama wis mangestoni anggonmu bebrayan. Longso ati bapak ya, Le. Dadi pimpinan rumah tangga sing apik, nggih, Pak. Aja nganti kowe lara ya, Le. Besok yen kowe nganti mati. Bojomu tresnanono. Aja mbok gawe lara ya, Le. Bapak wis lila. Kowe rapi karo iki ya, Le. Aja cocok. Aku tresno seneng ten ibumu marem ya, Le. Kowe anakku sing tak tresnani. Aja leti-leti. Aku tak omongne Pak Sugiono. Wong sungkeman kok malah anarkis kaya ngono. Anakane ngene ya anakmu gegar otak. Kadung seneng. Sarehne temenan sampun dipun temak anu kamare di kamare. Rasa takon kamar. Langsung gandrunga ngono lho kok iso kamar ngono. Upama lho Mas Lutuk upama. Lah nggih, wong kula Nadyan to jenengan lek kagungan garwa kagungan putra niku upama lek kodrat ngeparengake jenengan suatu saat ngoten terus palakrama karo Mbak Winong kira-kira piye rasane? Mboten, Pak, mboten, Pak. Iki nyapa to jenenge Pak? Model iki lak setuju to jamaah iki lak setuju. Ngono lho. Kula niku akan mencintai satu istri tapi dengan beribu cara. Wong wedok ketek ayu, Pak.
Tapi sebetulnya itu hanya kiasan, hanya beberapa waktu yang kita tempati utawa kita nikmati. Lah kuwi lho. Kuwi teori tok. Lek wong lumrah normal nyawang Mbak Winong kaya ngene mesti ngarani ayu. Ayu saiki bojo kula mbiyen yo ngene iki ayu. Bojomu? Bojoku mbiyen ayu, begitu kula rabi sakniki rada tuwek, sakniki melorot kabeh, Pak. Lah iya mumpung klombrot melorot ngene dijolke sing luwih ngene iki lak luwih apik. Ora payu dijole. Pokoke Bonde iki tak ijole pedet nolak kok, Pak. ayo ngawur ya masamu kesanipun kali Mas Jo. Larasipun tetep ngagem telok. Nah, niku. Pas. Tasah dandan barang nyawur dandan wedak. Wong wedak pipan nomor 5 lek giyet nih. Lah wong sinden ki ben dipola sayu dipersani nyedepi kok iso. Kan bojo. Ya kono. Lam. Lah. Ora nek bawa liyane apa piye? Khas lho, Pak. Saiki iki YouTube kabeh metu. Iya, tapi kan khas, Pak niki. Oh, jati diri ya? Jati diri lho. Oh iya. Wong Ora isane mung kuwi to. ora, aku jane iki sembarang iso. Liyane coba. Pamintaku nimasita asih. Iso niki. Tapi kula ora iso. Lho. Kowe molak-malik jere iso nek ra iso. Iso ngarep buri terus. Yen nganti kowe kepengin iso sinau yayi suwanono kanje. Wis bebas arep bawa ndi. Kowe iki kon bawa ya ora iso kok iso. Kamu to. Kene. Iki gawe kursi pantai ora? Ngono iki diomongne ning mburi ya diomongne ning kene ora. Ben ra digawe ngono lho, ben ra digawe. Ben ra digawe tak disik. Pamintaku Iki langsung praktek ya. nimasita asik atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawen ngene gawe pasangan dhewe-dhewe ya yes no. Lek Winong kalusen golek sing ganas ora kok kalusen ki kok nek jejer tenan perang Bratayuda tenan ki kok Ora perang malah rak ngene iki njejer cah nom ragate akeh, Pak. oh iya bener Malah lho, ngeten iki malah jos. Jos piye? Iki paling ndak skincare mini, apa skincare. Iki mesti regane njaluk larang. Niki mesti siang malam digawe langsung bareng ngene iki. Lah apik iso putih. Putih piye akhire blang kaya tekek kok. Sayang. Ini mencok. Kok tak? Ilatmu kok kaya kadal, Mas. Ngelewahi bahasa isyarat kok iso. Oh ya. Oh alah aku. Ini berarti nyun permen. Pripun Kang Mas? Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba kowe cah. Alah gombalmu ki ya. Lambemu rasa dipercaya. Hah? Lah kok andeng-andengmu pindah ning iki. Dek iki ning Banten saiki ning lambe. Asik to Mas. Jenengan iki ora ngerti to. Ndek ben aku bar tiba kejongor. Nah, ketatap lambeku cangkemku. Lah iki kan ditambal urung mari terus tak andeng-andeng. Wis to senajan to andeng-andengmu manggon ning ndi, tapi aku tetep tresno karo kowe cah. Matur suwun. Diajeng Winong. Injih Kang Mas. Sampeyan mau wis dicawisi apa karo Bapak Sungkono diajeng? Kula wau dicawisi reno-reno Mas kok kuatah enak enek bakso. Terus ayam, mie, terus niku wau sing terakhir wonten ingkung enak banget. Alhamdulillah. Sak kabeng daharan kuwi mau tetep ora bisa marem ning yen aku ora nyawang pasuryanmu diajeng. Bocah kok ayune kaya ngene ya. Ayo Dok. Mas, aku mau kok gak dikek apa-apa to Sampeyan Mas. tak gawani Apa? ayam, Aku bakso. yo pengen to Mas. Ayam, bakso soto tak daden di sini kresek mau. Endi lah kae. Lah kok dadi siji? Turan ning pawon. Oh, cah edan iki iso turan dilumpukke. Lagi kan keluarga kere to iki. Kere ya ora apa-apa ya Mas, yang penting gemati ya Mas ya. Kere derajate ning Lah, paribasan pejabat sing dadi tresnan. Nah. Datan kenggang
sarambut. Mas, iki aku aja rono. Ya tak ngicipi tangga mudi. Ya aja to. Kok ngicipi, Mas? Red kene iki redmu. Oh, saya garise Red dhewe. Boten sing enek Nah, bolongane. gila. Red kene iki redmu. Terus red rene iki tekku karo adimu. Ayo Ora sampeyan iso aja. mlebu rete kene. Red mikine? Iki Tekmu. tekku, Red iki? tekmu. Bosok kowe. Lah ngopo? Ora bayaran kowe. Lah kok iso? Iki iki redku. Oh iya. Redku sing nyekel iki dhewe. Lah dite sing goyu kesi. Ayo no. Ah, bleset iki kok iso. Ya wis iki rasa geret teh buseken rete. Red rasa geret. Rasa geret. Kayak arep dolanan bakso dor ae malah. Aja gentayangan teko ndi-ndi to nang kene Ora ae. aku mau busuk red ki mau ya. Ayo aja gentayangan rono rene. Wong kok ya ora tepo-tepo. Datan kenggang sarambut lamun ado caketing hati. Ya kene. Yen cedak. Lah kok kowe ra nembang? Lah kok sing kok nembang kae. Lesu. Aduh. Kaget aku. Lesu. Takut. Kowe iki nek nembang ning wong wedok berarti yang mencintai itu adalah kamu. Lha iya toh, Sing nembang dajeng. berarti yang lebih cintanya yang lebih itu berarti bojoku dudu aku. Oh. Wong lanang ganteng tresnani iki lho wong elek ditresnani. Lah kemaki Kowe iki Kena sampean biyen yang ngoyak-ngoyak aku no, Mas. sing tak oyak-oyak jan iki mbokmu ndi. Waduh, Ya malah ngarah mbok. ya aja ngono wegah aku. Lah wek Apa kok kuwi ndok mbok gowo pisan? Kok iso? Pas ning karo omah siram-siram. Ayo. Akhire mboke lunga. Ya akhire sing enek ning kono ya aku kadung jamu tak sikat lah akhire. lagi pas mendem ya. Pas kambon nek. Yen sida para. Gitu. Yen cedak tanasa hamulat Bareng tak Pripun, cek- Kang Mas? Bareng tak cekel gegermu masyaallah. Piye, Mas? Lemakmu nglumpuk ning kene. Iki kan sangkek makmurku to Mas lek ngaponi Makmur jenengan ya makmur ngopeni. tapi kan aku mbiyen meleng to, Nduk. Oh. Lemak ki harus diantisipasi yen mak dadi sinden. Iki ndek iki diblebet, Mas. Kayak korset. Lemake maune teng mriki. Dados napa welut. Oh. Aku dikorseti. Saiki pindah mriki. Ndek wingi mriki diblebet, pindah teng kene sebelah mriki. Akhire antisipasi kula lakban. Klop lepeti ngeten srowek lemak bendak ketok. Lah kok malah metu ning cengel. Bareng pas streaming malah kaya unta. Lek jare jare Mas sampean Kliti. seneng. Dalem. Panjenengan nek pancen tresno Ayo, kalih ini apa, kula. Cok? Jenengan benjing lamar kula Mas kawine napa, Mas? Jalukmu apa? Yen Mas kawin ben berkah kuwi ya seperangkat alat salat. Duit kuwi nomor loro, sing penting ibadahe. Nggih. Ngono. Kalih Mas nggih, Mas. Ya karo Mas Kliti. Mboten Mas Mas-masan. sekilo. Oh iya, tak tumbaske Mas sing bobote 350 gram Gus. Kula pengene sekilo. Sekilo apa khusus gon suweng ya? Ngono kuwi Duwer pamer no. yo Mas jenenge. Nggih, pokoknya aku pengene sing mewah Mas kawine. Ojo kalah lho, Duk. Mas Kluthuk. Kenyek. Aku mbok dijak jalan-jalan to Mas, aku pengen jalan-jalan loh Mas. Oleh koyak tapuk inan kok. Aku ya pengen ditukokne Tukokno, Mas. skincare, aku pengen ditukokne klambi, tukokne sepatu, tukokne apa-apa kaya winong kuwi. Hei. Aku ya pengen loh Mas, aku kan perempuan. Kowe lek Sama njaluk aku- urna-urna aku ra nuntut kowe rabi karo wong liya ngono. Ya aja to Mas, masa aku mbok ijolke terus karo Kowe lek tak sapa-sapa. tukane terima. mas-masan itu bukan karena saya tidak mampu membelikan kamu emas, tapi itu saya itu karena cinta karena kamu kepada kamu, akhirnya untuk mengantisipasi, untuk menjaga nih ben kowe ora enek apa-apa. Maksudnya piye genahno? Kowe lek tak tukane emas dijambret, bosok kowe. Yo lek kalemu kena, lek kowe geblak ke motor, akhirnya bundas gagal otak, ciloko, aku sing getun. Lah aku saiki wis gagal otak lho Mas. Aku salah mungkin gagal otak, mergo awakmu aku sing ra ndek otak. Masa dibalik. Aku Apik. gak wani aku. Arep ngelokke aku sing ra ndek otak. Boten sayang, hanya kamu. Lambene wong lanang. Nek rupane rapati apik mesti lamis.
Sing wedok tangane diambungi ora enek reaksi belas. Ora enek tak ambung tanganku dhewe. Oh, strategi ning ngono lho. Iya. Besok Mas kene wae to sampean aja rono terus to. Tangane mbok kecupi. Lah aku pengen ngecup tanganku. Kuwi tangane mbok ambone kancane. Pripun Kang Mas? terusno diajeng. Nggih. Sita stu Waduh, dansa apik modern kuwi. Duh, Kang Mas. Aduh, pasak jungkel aku, Mas. Sing wedok malah kaya kaya manut ya ampun. Awakmu rasa dadak ngono kuwi ya, Dik. Sing mriyayi. Padene pengen Ora perlu ya. banyak gerakan. Nggih. Kono dirangkul, dipangku. Ade cukup ngene wae ya. Nggih. Ya. Padene gak iso ya. Ora perkara ora iso, wedi karo bojone. Wis ngene wae ya. Bener. Bener. Wis ngene wae. Yo ndang nembang yo. Iya. Nembang. Ayo. Dawah menapa, Gus? Iki ora rampung kok. Ayo. Ayo nong, nembang nong. Ayo. Iki kok nembang malah guyu wae ora. Ayo. Yen cedhak Pindo mimi lan mintuna. Mbak Tuti mlocone aku sampe niri karo aku mesti. Iya to, wong aku kudune nang kene kok ya karo Mas Klitik. Kowe kan Mas Kluthuk. Yunda lho. Neno, Werana. Oh. Kan aku ya pengen membahagiakan Mas Kluthuk. Sono. Lah nek kuwi aku ora apa-apa nek iki wis aman. Wis Dik, derajate awake dhewe ora ning dhuwur ning ngesor. Iya. Wis ning dhuwur. Dicangking. Kayak Nggo kresek. tremos ya. ae ora. Lah ya kok nggo tremos ceret ta ya. Wis ngene iki los ae. Bangun, Nduk. Tembangno sing apik nong, ben gogloh deh. Ayo. Pindo mimi. Pindo. Mimi lan mintuna. Delok ya Mas. Wis karo dhewe wae. Heeh, wis tak Ayo. Badak. Ayo. Ayo bareng. Cuma niku bajul. Kang Mas. Kang Mas ana tepi wajib. Tanganmu kok anyep ini, Nduk? Lah sing anget kan jenengan kedahe ngangetne kula. Loh. Awakmu anyep, aku anget, insyaallah awake temperature bakal normal. Wah iya. Perpaduan. Perpaduan. Awake dhewe Jan iki bojo pasti ya. radiator. Terus kok gampang, kamu kok gampang geblak loh. Enggak, ini lo kabelnya ini lo ting klewer. Iya, nglewer kabel ra masalah, sing penting atimu ora bakal nglewer ning gone wong liya, Cah. Iso codot Lah ya cita. to. Delok kaya ngono kuwi. Codot cita iso. Codot matamu. Aku ya ora gumun kok, Mas. Sido asih. Coba Iso kakek Sugiono. Sido. Sita asih pripun Kang Mas? Ayo tak terke kondur ana ing Makayangan ya diajeng. Kono. Ah. Kono diajeng Langsung wong loro nembang. Aku tak ora. Lah jenengan? Aku tak ning kene wae titik aman sik ya, Nduk. Titik aman. Ayo. Wedi. Tak golek titik aman coba, Nduk. Ayo aneh-aneh sampluk parut kowe. Arep piye HP-ne pecah neh kuwi kok. Monggo diaturake. Derek jenengan, Bos. Nggih, ninggal katresnan Mbak Tutik dan Mbak Winong Nawangse. Monggo, yuk diaturake. Nangis sajroning atiku nalika sliramu Tak suwon
Nggih. Wonten dawuh menawi beliaunya Bapak Sungkono Nggih. Badhe tindak wonten ing Pawian Agung. Nggih, menika pancen wonten dawuh lumantar WA. Siap. Kula badhe nderek maringi tali asih dumateng Mbak Umi kalian Mas Jo Klitik, Mas Jo Kluthuk. Siap. Ila saking menika dumateng Bapak nggih, Gus. Ya, monggo. Bapak Sungkono monggo. Sasana wanci kula aturi minggah wonten pepanggungan mriki, Bapak. Bapak Sungkono monggo kersa tindak mriki. Bapak Sungkono monggo kersa sareng tindak mriki. Sareng kula kancani. Sareng seniman lan seniwati. Pak Sungkono ya ini gagah pideksa. Sembah nuwun, alhamdulillah barakallah. Monggo Bapak. Monggo Pak. Wah, alhamdulillah. Nggih. Atur sembah nuwun, Kyai kok kados mekaten ademipun to Mas. Nggih. Adem kula bengi niki nek pun Bapak kersa tindak ngoten niki. Kok adem. Nggih, Pak, wonten nginggil mawon. Monggo. Dicaosi mik men paring dawuh riyin. Nggih. Anu Mbak, ampil alhamdulillah. Alhamdulillah. Sugeng dalu Pak Sungkono sembah nuwun. Nggih, sugeng dalu. Mboten saged paring piwales menapa-menapa namung sagedipun nderek ndonga ing pangajap menapa ingkang dados hajat panjenengan. Mugi-mugi Gusti tansah maringana ridho lan hidayah sedayanipun. Nggih. Monggo nderek panjenengan Pak Sungkono. Pangapunten kala wau anggenipun mastani asmanipun Klentu. Mboten dados napa. Samar kula nek mboten ndang njaluk sepuro ming sak jeneng kok kilo 250. Ora kaya. Nggih. Monggo Bapak, monggo. Pangapunten nggih. Bapak Yoyo. Nggih, Pak Cahyo nggih. Atipun Mas Kangko nggih. Nggih. Saderengipun Mbah Wondo. Kula matur suwun sanget Nggih. Panjenengan sami saged rawuh wonten dalem kula mriki. Masyaallah. Kula namung nderek bebingah mawon. Alhamdulillah. Nggih. Kajeng kula pokoke ingkang sampun kula aturaken mlebet mriki seneng, mantuk mengke nggih seneng. Seneng, alhamdulillah. Nggih niku Pak. Iki pikantuk berkah Amin. Kula nyuwun dugi keng kathah niku wau mboten dandan dateng dalem jenengan niku amargi kula langsung dandan teng wingking wedalipun radi mepet langsung minggah ngriki mengke bakdo niki langsung suwat ing dalem jenengan Pak. Kula aturi pinarak wonten dalem. Alhamdulillah. Anu baksone tasik ta baksone tasik kathah. Ampun ayo wis dicawet apa wis jangkep kok iso ngono. Nggih. Lajeng badhe atur pangandikan menapa Bapak nderek Pak Sungkono. Mboten lho Pak Sungkono nuwun sewu. Adatipun piyai minggah panggung niku lak tegesipun lak napa niku bawa laksana lan berwibawa. Lah jenengan kok ngasta tas niku kagem napa? Menika Bapak menika nggih nuwun sewu Mas Cahyo. Saya sebagai asisten wonten talinipun menika. Saya sebagai asisten Pak Sungkono, Bapak menika sepindah ngasta Mbah Lurah ingkang nomor kalih menika dados koordinator Koperasi Mekar menika dados nyapa ndak ngurusi Mekar barang kok iso. Mbak Lurah ki ngasta wis 2 periode kok iso. Nggih, Pak Sungkono. Kalih lajeng Bapak separeng asma. Menika Pak Dan Ramil Pak Dan Ramil sembah nuwun Pak Dan Ramil. Sembah nuwun Pak. Alhamdulillah. Wondene kala wingi nembe mawon klitik kluthuk tinimbalan Hari TNI Mas. Oh nggih. Selamat Hari TNI sareng Pak Dan Ramil. Matur suwun Mas. Sembah nuwun. Aja nyemoni lho. Ngono ki aku yen nelongso. Pegelas. Itu persaudaraan itu kuat hebat lho. Kudu dicontohi karo aku. Monggo Pak Dan Ramil. Pak Dan Ramil. Iki sing roh mek awake dhewe iki. Matur suwun lho. Persaudaraan Kang Mas Cahyo Kuntadi. Nggih. Waktu Panglima TNI juga mengundang Kang Mas Cahyo Kuntadi. Iya. Nggih riyen niku Pak. Nggih, nika lho teng kediaman teng SMA nika lho. Pak Yudo. Kebetulan nika kan sebagai penanggung jawab Pak Dandim Magetan. Wah, alhamdulillah. Paring asma sinten? Pak. Kula dan Ramil Kecakot dan Ramil Kecangar. Kecamatan Kota Magetan, Kecangar Kecamatan Ngariboyo. Alhamdulillah. Jan panjenengan nggih budaya ngagem blangkon. Kula
Kapten Armet Koirudin SAG Serdadu Alam Gaib Sarjana Alam Gaib sajare Kang Mas Kun Cahyo Kuntadi Kapten oh iya ya mohon maaf Kang Mas mboten Cahyo napa-napa Kanjeng Kapten niku sajare lengkap tur paten. Ngoten lho. Jas niki. Mula iya sekata kalian Mbah Lurah Sungkono. Nggih. Terus terang niki sami-sami kawruh rasa. Alhamdulillah. Nggih. Sajare Kang Mas Cahyo ngoten niku. Ngono ya ngono tapi aja ngono wong Jawa ora le ninggalke Jawane, nek ninggalke Jawane mari ora Jawa. Lah wong luar Jawa padha Jawa. Ngoten niku. Ngoten becing-becing nyapa. Isine Pak Dandi apa Mudin lho. Lah yo budaya ngene iki kok iso. Kula Pandan Ramil. Pandan Ramil. Mbah nuwun Pandan Ramil. Lajeng Pak Sungkono nun sewu. Badhe paring tali asih pripun niku Pak kersane. Nggih, dawuh saking pangandikan para keluarga ageng panjenengan badhe nyaosi menapa kala wau Pak Sungkono. Kula maringi tapi nggih diparingi. Oh ngoten. nggih. Tegesipun? Nggih, pangapunten kula memang kalih Bu Kesi. Mbak Umi Mbak Afifah. Oh, Mbak Umi Afifah. Nggih, Tresno. idola. Oh, Idola kula. Ah nggih. Panjenengan nek mawi ngendikan pangapunten pami mboten ngeten-ngeten ngoten pripun? Kula nek sok gemes ngoten lho ngersane. Kula nyuwun Mbak Umi Hafifah menika nggih nembang kalih kula. Oh ngoten. Tapi manis mau. Oh, siap. Tetep manis. Kesake duet ngoten to, Pak. Nggih. Oh nggih. Bakdo niku mengke kula paringi. Nggih. Wah lho jenengan pun maringi kathah lho Pak. Kok repot-repot Manes. Pun pun luweh-luweh. Jalure piyambak-piyambak. Mbak Umi Afifah kalih Mbah Lurah mangke Pak dan Rem kalih Pandan Ramil. Pandan Ramil kalih Kula sawerane mangke pun siap Mbah Lurah. Namine Mbah niku wantun tambah. Makane tetep Mbah Lurah. Ngoten lho. Yo dikersake karo Pak Lurah Sungkono. Nggih, siap Mbak. Monggo Mbak, monggo. Siap. Ngoten. Mbah Lurah budaya. Mbah Lurah ngagem sangka agama pandan gawe blakon budaya dadi agama karo budaya nyawiji dadi siji manunggaling rasa. Nah, iki. Anu tasipun kersanipun dipun betok kluthuk riyen nggih. Nggih. Monggo. Ampun Pak, niku copet Pak, ampun Pak. Lah ben aman yo kok setore yo rono iki. Penadahe jenengan. Monggo manis Pak Lurah Sungkono dan Umi Hafifah. Dados.
tresno kowe tepuk tangan untuk Mbak Lurah Sungkono. Wah, matur suwun. Hebat, alhamdulillah. Ngapunten. Sak yektosipun Mbah Lurah menika piyayinipun nggih kalian gamelan kok nges larasipun nggih ngengipun pas saestu Pak. Kula mengke nggih nyuwun anu. Nyuwun napa Pak? Prau layar. Nggih, saged. Riyen Mbah nyawere terakhir to Mbah. Lah kula jenengan tinggal mengke sinten sing nyawerke? Mengke begitu jenengan rampung mengke mantep sareng. Nggih, langsung tapi kula pun sampun dipun ujug kula kan sampun rampung. Lah niku namine ngono ya ngono kala wau. Nggih. Pun to kula rencana. Monggo Mbak, kula didampingi pralayar. Ampun. Oh, bebas. Sinten mawon bebas. Mbak Diajeng ayo nak. Ayo. Ini Mbak, Mbak Diajeng Mbak. Ya kene. Sembah nuwun Mbah Lurah Sungkono. Prau nggih. Prau layar. Naramil matur nuwun. Maten. Nggih, Mbak Lurah engko leh sedekah kaya ngeten iki praya. Wis calengane swarga Mbah. Nggih, ora lokak saya kebak. Apa to Mbah? Lah jenengan kok. Ora gelem to, Duk? Kowe iki mbok ora lica-licino nyapu, mbok jujur kaya aku. Lah iki sembah nuwun lho iki lho. Wong iki nek lumut tambahi neh. Amin. Alhamdulillah. Niku katutan 1000, Mbah. Niku jimat. Siji di rumah. Lah iya, Mbah Lurah ki lek mari iki mesti 300.000 siji. Sing jimate dewa pun di 1000 niku. Mboten. Oh niku saestu niku jimat. Tiang Jawa siji di rumah. Niku saged dilipat gandakan 1000 kali. Monggo Mbak. Nggih. Tason. Nggih. Prau layar, Mas. Prau layar. Nggih. Monggo ta dipun aturaken prau layar. Monggo Pak Dantamil, yuk. Ramil. Niki kula nek nembano areneng aja iso wis. Jan nyenengke tenan. Lha semangate nggih ngoten lho. Saestu. Kang Mas. Nggih. Niki mengke kula tetep nyuwun. Nggih. Minumen jenengan. Sekedhi ngoten mawon. Oh, kagem saran Mas. Oh, nggih. Kesane mboten king sawap. Mboten kersane ngalap berkah. Nggih, amin. Namine Kang Mas Cahyo Kuntadi. Niki kalih Panglima TNI niku beliaune terpilih. Ngalap berkah Kang Mas Kun. Iya. Ya Allah, Kang Mas Cahyo Kuntadi. Mohon maaf lho, bolak-balik kok. Kajenge mboten sawanen nggih, Pak. Nggih. Sing saestu. Ben ora ayo ben ora sawanen sinden. Napa meneh Kang Mas Cahyo Kuntadi hidunge mau wancuk. Aturi. Nek mboten ngoten apa nggih Mbak Kesi kersa. Saestu, Mbak. Niku di filler niku, Pak. Oh, alah. Kados Mbak Tutik. Masyaallah. Lah nika kluthuk nika untune nggih di filler nggih. Layak mancung untune. Mbak Tutik nggih. Ngapunten lho Mbak Tutik. Mbak Tutik niku metu saithik mawon. Ngoten to. Nggih, nggih. Kula sampun nggih. Nggih, matur suwun Kang Mas Cahyo Kuntadi. Nggih sami-sami Kanjeng. Lah niki saestu nih. Insyaallah berkah luar biasa karena biasa di luar. Mbah Lurah sembah nuwun. Matur suwun. Monggo. Nggih sembah nuwun Mbah nuwun Mbah Sungkono nggih sukses selalu barokah. Mbah kula malah kuwangen kali panjenengan. Sembah nuwun Pak dan Ramil mbah nuwun alhamdulillah. Dan matur nuwun Dan nggih amanah berkah Dan. Kowe lek nyiapne pasukan yo ngono kae. Matur nuwun Pak dan Ramil.
Apa-apa digawe bawa. Kuwi lek pas upacara bendera. Nggih. Siap gerak. Eten, nanging nuwun sewu Mas Cahyo. Nggih. Panjenipun kula yakin kalau pemimpin-pemimpin wonten ing desa Bothok nggih ing samangke anggenipun menanamkan dalam kebudayaan luar biasa. Leres. Menunjukkan kebinekaan bahwa mempersatukan dan persatuan dalam bentuk menjaga budaya Indonesia. Leres. Niki. Mila ingkang patut dipun acungi jempol menika pepunden kula Bapak Lurah Sungkono. Kanthi srana ngawontenaken pagelaran wayang kulit kangge nyambung silaturahim. Iki mbuh agamane apa, omahe ngendi, lanang apa wedok niku campur dadi siji, anggene sesarengan mengangkat harkat derajat martabat jati diri bangsa budaya Indonesia wayang kulit.